Ket jalan santai iki lho, hadiahi wedhus sitok iki lho, gedene sak mene. Nek sampean wi beruntung, duit 5000 iso balik nonton wedhus lho iki lho, wedhuse sak mene lho gedene. Pengen apa ora iki? Hadiahi prang-prang 100 biji iki. Nek door price tertinggi ya 1 ekor kambing iki. Kon saka Madiun iki, 1 juta kurang saitik. Ya sak mlakune sak nyang warunge ya tak juta kemane. Ndang bodho tuku tiket, tikete tukune ning nggone panitia pas hari H tanggal piro? 14 ya. Tanggal 14 Agustus dinone Minggu esuk jalan santai ning RW 2 Dukuh Sempu Desa Sempu. Ora pengen weduse sak mene iki. Duitmu lho 5000 oleh tiket sak lembar tukokne. Tiket yo lek tuku aja misak lembar tuku 10 apa 5. Waduh sih hak ini ki wis marem pokoke kena kenangan iki. HUT RI ke-77 oleh wedhus ning Sempu.